Ayo bar cepetan bar lek adus bar. Awakmu yo cek kali. Dikandani kuping tenan, metu kuping kiwa. Kon wingi mulai dolen sampe mama gak ngerti wis turu. Jelas kon mulene wingi ku ndek dhuwure jam 10 bar. Ayo bar cepetan bar lah metu jedeng bar. Iya, ojo marah-marah, Ma. Engko cepet tuwek. Iku mitos, mama gak percaya. Mama takon, kon iki mulai jam piro genahe? Kon pasti mulai dari dhuwure jam 10 kan? Kon iku kebiasaan diatur gak kenek. Kon ku sekolah bar, sing duwe batasan dolen bar, sing duwe batasan jam bar. Ojo dilosae. Lek kerinan kok gopo lek sekolah telat. Ayo nang salin kono. Duh, lek marah tambah cantik, Rek. Mama. Apa? Rena dilu ama. Mama. Mas, Kon tak kewabyo iki lho ya, mari iki celak-celuk. Ayo, apa? iki lho, Ma. Surat apa maneh iki bar? Surat bukaan nama. Loh. Duit 100, 200, 300. Duit apa iki? Aku wingi mari menang biliar, Ma. Oleh 500. 200 tak gawe jajan, 300 sampean pek wis. Adil kan? Iki biliar judi ya? Ora, Ma. Iki lomba yo. Juara telu aku. Oleh duit 500 sampai piagam. Temenan. Temenan. Ya wis suwun. Kok gak nyeneng ngono sih dikek duit, Ma? Terus iki apa? Ting ting dan. Dan ting ting dan. Dan ting dan ting. Wah, wah. Oh. Gedeng apa? Iya. Ngono yo gak pamit. Ting ting dan. Deng. Cepetan janggu Yo. Suwun ya, Le. Duke ambek mama tak gawe tuku beras. Tak gawe tuku lawu. Yo digawe manganmu. Ngerti ya? Ngerti. Kon lek arep-arep mama gawe tuku Semarang Kalir, ojo 300.000 nak. 300 juta. Juta. Kowe nek salin bar. Yo. Iki. Iya, Ma, iki lho salin. Lela. Hah? Aku kate takok, Lel, resep sambal cumi ku ya apa sih? Ya tergantung, Mak. Yo sambel cumi sing pedes manis apa pedes asin? Kayaknya pedes manis lebih enak, Lel. Lek pedes manis versiku ya brambang, bawang, tomat, lombok, terasi. Iku dialusno, digongso kei godhong jeruk. Mari ngono parutan gula abang. Mari ngono dikei uyah, micin, gula titik wis enak. Piro saiki cumi sak kilo? Gak ro aku, Lel. Lah sampeyan iki gorong tuku cumi ya? Durung, Lel. Lah kok wis takon bumbune? Wong rencana aku iku, cumine tak ganti tahu, Lel. Mek bumbune cek padha karo sambal cumi. Ya beda. Sampeyan gawe bumbune sambel cumi. Cumine diganti tahu. Ya sepo, wong sing gawe enak iku kaldu cumine aneh-aneh ae sampeyan iku. Tapi tahu lebih sehat lho, Lel. Lek cumi kan kolesterol. Gak usah bahas kolesterol. Ngomong ae lho lek gak mampu tuku cumi, kok diganti tahu. Gak usah bahas penyakit. Wong penyakit iku lho wis numpuk nang awakmu kabeh. Kon opo sih? Mulai wingi kok judes nang aku. Wong pirang-pirang dina ya wis adem, kok kumat maneh. Ya soalnya awakmu jengkelno. Takon sambel cumi ujung-ujunge kok diganti tahu. Lapo gak kait tawel takon resep sambel tahu ya opo? Ya sakarepku Asus. Masa sambal cumiku tak ganti tahu, tak ganti tempe, tak ganti sandal, tak ganti kastok. Lambe-lambeku dhewe sing mangan. Kon kok protes ae, he? Wis, Mak, wis. Mangkel aku, Lel. Aku ki rondo wong melarat. Kok selalu tidak ae karo dhekku, Lel. Wis. Waduh, ra wong nek perkara resep sambel cumi mosok ate geger rek. Mangkel aku, Lel. Aku lek soge, Lel. Aja cumi. Paus tak sambel, tak keri kon. Ya wis balik. Sepurane lah aku sering repoti ya. Ya wis. Lel, pemune apa mang lali, Lel? Brambang, bawang, lombok, tomat, terasi, dikei godhong jeruk, dikei gula abang, uyah, micin. Mari ngono dikei penyedap rasa ya. Suwun ya, Lel. Ya. Tuwek gembeng. Seneng golek perkara tapi nangisan. Mangkane ta lah, wis umur aja kakean mangan sambel. Jebrot silitmu kapok kon. Mas sampean gak kepengin pindah omah, Ma. Lah lapo sih nak kok moro-moro ngomong koyo ngono? Lah mosok lho, Ma. Perkara bumbu tukaran sampai tangis-tangisan lho. Aku dolen nang koncoku, kampungnya damai.
Beda, ojo dipadakno. Ya iki ciri khas kampung pojok. Bendino ono cekcok. Dek kene iki tanahe mawa. Pas. Wis karo nambang sekolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lu tak bawakan pete buat kamu. Suwono Yun. Enak iki digawe lalapan. Pira pete saiki Yun? Ini semua 25.000 tadi lu. Murah yo. Iya murah sekarang. Kon aja mangan pete ya, Lu. Aku paling benci lek kon mari mangan pete. Lah opo ose Mas? Wong pete iki lho enak, akeh vitamine. Kamu kok terlalu ngatur sih Kim? Ya wis, gak apa-apa, panganan pete iku. Tapi kon lek ate ngoyo ambek ngising aja ndek omah, nang isor kono lho, nang kali. Terus, kon lek ate ngomong mbek aku, masker ono. Lek gak gelem maskeran gak usah ngomong. Ki akeh persyaratannya wong kate mangan pete kok sing iki sing iku. Itu lu pete dimasak jangan lodeh, dicampur rebung. Enak lu. Ya jen enak Yun wong gandengane. Iya, gabungane. Pesing ketemu buadet. Bong kok campur pete, kolaborasi sing mantap anjene. Sik ndak sampean enteni kene dilu aku ono perlu ambek Hakim. Kok gak engko ae sih Mas, kok bojone digletekno dhewe ngene. Dilu ndak dilu ten ono kene wis. Waduh rek, wis ono dua bidadari di tengah lawang. Hakim ndi balu? Apa Hir kon golek aku Hir? Kon sidone te burung hantu Hakim. Mumpung aku kate nang Splendid, bek-beke lek ono tak golek-golekno. Sopo kate tuku burung hantu? Sampeyan Mas? Iya, kepingin duwe ingon-ingon burung hantu aku. Kayak lucu ngono lho. Ojo. Burung hantu kok lucu. Munine ku lho Mas medeni. Ayo Mas, kok tambah jago ndek omahe wong-wong iku. Lapo sih? Sik talanda sabar aja bengok-bengok ae. Sini-sini ya dari bojoku. Ayo Kim, kon sidone te burung hantu apa gak? Wis gak usah Cak Hir. Kok tambah diperjelas iki lho. Wis sampe nang budal lo. Aku aja hit titik hamster. Kalau ada yang lucu ya. Lah kon rupamu koyo bangsane tikus kok tambah titik hamster. Wis tak budal aku Kim, ruwet kon niku. Tuwas aku arep komisi. Iki jedenge, Mbok. Ono sumbere, Preng. Yo gak ono sumbere, Mbok. Iki kota, ojo arep-arep sumber, ono sumur iku ae ditutup, polane akeh kucing nyemplung nang kono. Terus Mbok yo, ndek burine sampean iku pawon basah. Pawon basah, Preng. Berarti lek masak ambek udan-udanan utawa disiram ngono, Preng. Enggak ngono, Mbok. Pawon basah ku pawon kotor. Lek nek jero iku pawon kering, pawon bersih. Iya. Oh iya, Preng. Ndek kono mang gene apa lali aku? Jeding, Mbok, jeding. Sampean lapo lewat kene, iki jeding lewat kono lho, Mbok. Iki kamare sampean ambek bulan, Mbok. Aku turu ambek putu wedokku, Preng. Iya yo, turu mbek putu wedok sampean. Seneng ngere aku. Jewet-jewet kok, Mbok. Lah kamarmu pinggir ndi, Preng? Ndek sebelah iki. Ojo ngintip aku lho, kon, Preng. Ora. Omahmu cilik ya, Preng. Panas. Yo sing ngene iki, Mbok, ndek kuto. Masa cilik-cilik ngene yo larang. Jajal po, Mbok. Tas iku deleken, kok ket mang digondoli ae. Opo wae sing isine? Rokok. Si rokok ae. Utang. Sewek. Sangu beras didik. Dekeken, Mbok. Mari ki sampean tak kenalno ambek wong kampung kene. Tapi siji, ojo nggodha wong kampung kene. Ora gudo aku, Preng. Kira-kira nek kene gak banjir ah, Preng. Aku trauma ambek banjir. Aman, Mbok. Dek kene ada ambek kali, ada ambek gunung. Ayo melok aku. Entenano ambah aja ditinggal. Ayo. Ayo. Mbak Lel, Mbak Lela. Mbak Lela. Ya. Aku gak pesen tukang pijet loh. Kudu tukang pijet, Mbak Lel. Iki mbokku. Mbok. Mbak, kate menetap dek kene. Soalnya ome dek desa kena banjir. Kenal lo, Mbok. Duk, kenalno, Mbah Rudi. Rudi sing ndi? Kok Rudi sih, Mbok? Frankie. Rudi lane Solikin. Oh iya, lali. Sepurane, Mbak Lel. Pekun, kadang kumat, kadang waras. Aduh, coba apa maneh iki. Iki sapamu, Preng? Kok ketok judes? Bojomu ta? Ngawur sampean, Mbok. Duwe bojo iki. Walah. Berarti Mbok Jum iki selamanya menetap di kampung pojok. Iya, Mbak Lel.
Duh. Jenenge mbok Jum sinten? Juminten. Tak kira Jumatan. Lucu ya ternyata marmut iki, Preng. Sopo Mbak Lel? Abane kok asing ngono? Nenek gayung ae iku. Mbokku, kenal no sus. Mbok Jum. Lho, Kate menetap di kene, soalnya omah dede sok kena banjir. Waduh, opo-opoan mana iki Mbak Lel? Mangkane arek iki ayu ya, Preng. Mirip jenate Narti sing mati kena santet mutapaku iku lho. Eleng akon, Preng. Hus, ojo ngawur, Mbok. Sepurane ya sus. Mak Tun nang ndi Mbak Lel? koyo ana di jero omah. Pak, Mak Tun, di kamar paling. Sopo maneh ku, Preng? Ya tonggoku, Mbok. Mangkane sampean tak kenal-kenal no. Ndek kene iki tangga kaya dulur kabeh, Mbok. Dadi lek urip sing damai, sing tentram. Ngerti, Mbok? Iya, Nduk. Rungokno Mbak Lel lek ngomong. Ya. Preng. Anyang-anyangi mbok kumat, Preng. Rasane koyo kudu jebrot. Mbok tak pipis sik ya. Ya, sik ya. Iya. Kalem, Mbok, kalem, Mbok. Ya. Ora wis ero ah. Dek kampung kene iki wis sumpek. Kok apa tambah memasukkan orang baru? Omeh kenyut Mbak Lel. Gak sisa blas genteng siji lho gak ono. Sapi telu klenyut kabeh. Ojo sampe ganggu aku yo, Tik. Timbang tak jejek mbokmu iku. Dok ngawur sus wong tuwek iku sus. Pokok urusan mbokmu. Aku wis gak putre-putre kok gak sumpek-sumpek. Iya Mbak Lel. Tenan, Jokon. Iya sus. Enak Mbok! Lapo sampean ngoyo ndek kono, Mbok? Kan wis tak duduhi jenenge ndek kono. Kok tambah ngoyo ndek lantare Mak Tun? Ora kok berngempet, Preng. Selak ora betah. Duh, golek penggawean ae sampean iku, Mbok. Ya apa iku mari ki nyirame? Jenenge sampean iku ndek kono. Sampeyan lek kate adus, nelek, ngoyo ndek kono, Mbok. Nandi kabeh iki omahe kok sepi. Wis kadung tuku mie ayam telu. Tak mangan dhisik ae kah, selak luwe aku. Apik rek sepatu iki rek. Kok koyo pengen tuku sepatu ya aku, gawe kerja, mumpung mari bayaran. Wih, piro iki rek rego sepatu iki rek? Mumpung diskon, rego 400 dadi 200.000. Lumayan iki. Ya opo sih rek, aku kok isone lali tuku mie ayam gak njaluk sambel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho Lang, kon tak tukokno mie ayam. Dungaren, kon nukokno aku mie ayam, Rat. Yo saking ae Lang pengen nukokno. Nyo iki lho, kon tak kei dhuwit rokok. Dungarene lho, kon kaya aku duit barang. Kon mari bayaran yo. Iya, aku mari bayaran. Ojo dintentekno iku. Yo lek kepingin gak entek yo jadi kei 100, Rat. Kek ono aku 500. Enak men lambemu lek ngomong 500. Iya lah bayaranku turah-turah Lang. Duitku iku wis tak bagi-bagikno ambek kebutuhan lainnya. Suwun yo, Rat. Tak dongakno rezekimu tambah lancar, kerjaanmu berkah barokah. Lo, rezeki apa iku, Rek? Aja meneng-menengan, Rek. Ora, Mak, saking udah Ratna. Lah iya, Rat. Iya, Mak. Saking guyon ambek Gilang iku lho. Kon aja medit-medit lho, Rek, ana rezeki. Aja ditutup-tutupi. Eling, dalane rezeki iku teko dongane wong tuwa. Lah aku gak medit, Mak. Lah sampean mangiso wis tak kei dhuwit 200.000 ngono lho. Loh, duit 200 teko kon iku, Rat, kari 50.000. Lah sampean gawe tuku opoan, Mak? Arek iki rek karo butuhne wong tuwek. Yo tak gawe tuku beras, tak gawe tuku lengo, tak gawe tuku minyak tawon, yo tak gawe tuku sabun. Anggitmu mbak gak gawe sabun ngono ah? Iki lho Mak Tun, sampean tak tukokno mie ayam, ndang panganen selak adem. Mie ayam tok, gone stelere. Kok nanggung sirat kon le tuku? Kon pisan, pirang-pirang dino gak tau kayak duit emak. Kerjaanku sepi, Mak. Alah kon alasan tok sepi paling kon tekno ge jajan. Si jedeng iku. Ya emoh, wong aku dikei Ratna. Jaman edan alasi kundul gununge jebrot kelur bocah cilik
Padha seneng bantengan lanang wadon padha ngurak rame tenan ojo kuminter mundak kowe keblinger ojo citra mundak kowe cilaka gelur Gunung Bromo Gunung Kelut nek gak trimo ayo gelut gelur walang kadung walang sangit iku walang-walangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, putuku sing ayu dhewe tas teko. Kesel, Nduk? Ya kesel, Mbok. Luwe, Nduk? Ya luwe ta mulai sekolah hormat. Makmu age iku lho wis tak masakno kotokan tongkol. Wih, kotokan tongkol. Tak pekna ya, ya. Iya, Mbok, iya, Mbok. Dari kene. Mbok, ojo kakek lho, Mbok. Makmku titik, tapi gelek. Sakmene cukup, Nduk. Cukup, Mbok. Ya tak dulang, bismillah. Enak, Nduk? Enak, Mbok. Pulang ngene iki malah sedih, Mbok. Pulang kelingan ambek jenate emak. Pulang terakhir ditulang ya ambek emak, Mbok. Pulang gak usah sedih. Emak wis bahagia di luar angkasa kono. Luar angkasa? Alam akhirat. Wes gak usah nangis, Duk. Kan wis ana embok ndek kene. Ya, Mbok. Engko lek bulan diamuk Prengki, tamuke genten Prengki. Ayo mami nang tintekno. Mari ngono adus terus ngaji ya, Nduk. Enggak, Mbok, aduse engko ae. Walah, ya wis iya. Sun sik sun. Wah, ayo mamne tintekno siki. Pinter. Enak jengge soft lenjeng. Enak. Iki cocok kan? Coba ngoco. Warnanya cocok. Cocok, Jeng. Kalem kan bibirnya kan? Langsung ketok wanita mahal, wanita mewah, wanita glow. Sik tak ratakno lipstike. Ayo Pok Olel cepetan Lel. Lulu iku mbok apakno ae ket mangkok gak mari-mari. Aku mulai seger sampai lungset sing ngenteni. Sabar takimun, jenenge wong make up iku gak iso kesusu, gak iso gradak-gradak. Sik ta lah, Mas. Aku iku nang kondangan cek ayu. Wong lagi nang acarane dulur dhewe kok. Lah iya, sekali-sekali bojomu iki lho cet tampil ayu cantik manglingi. Lek kepingin manglingi ya gak usah kudungan kon. Gundul apa wong lak pangling kabeh. Ya ampun, omongane iku lho kok iso koyo ngono. Mengapa selalu kau sakit hatiku? Tidakkah kau rasa kasihan padaku? Di sini. Loh, buset. Cepetan. Yali ya lili. Yali ya lili. Yali ya lili. Kon ya apa sih rek? Iya, sabar. Sabar. Selamat datang di penerbangan Qatar Airways. Dengan jurusan Abu Dhabi. Cepetan Lel. Nggih, sabar. Kon MUI digopoi tok ae. Mengapa selalu kau sakit hatiku? Tidakkah kau rasa? Ayo cepetan rek. Wedine salah udan maneh iku lho. Kilo. Sik sabar. Wah, kan iku ya ngono dikongkon cek suwene tuku amplop. Kono cek kumat. Ono wong amen ku enak tak toti. Gak terus ah. Cepetan Lel. Ono wong amen ku lho, rungokno. Enak ya, sumpah wong amene. Suwun. Karepmu. Hakim, bener iki ya? Astagfirullahaladzim. Amplop wan. Iki yo amplop Cak Kim.
Iki kan amplop gawe ngelamar kerja, amplop gawe bowoan. Lah sampean ngomongi amplop gede ya iki. Dicolno ah. Wis gak usah. Kan bener amplop. Lah iya iku Mbak Lel. Amplop bowo, ayo cepetan. Kau ngerti abang ngamen Mang Nandi? Rono Mbak Lel. Wah enak yo. Wah, enak, Deng, enak. deng, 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 es. Deng, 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 es. Deng, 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 les. Deng, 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 gagal. Ma, sarung tangan bilatku ndek endi, Ma? Dek Mesir. Kon pisan iku wis gede goblok. Golek ana dhewe kono lho, liyane takon nang mboke ae. Lapuse Maya iku wong aku takon guna-guna. Ndek endi, Ma? Golek ana ndek selorokan iku lho bar ndek bupet ngarep ndek gen biasae kon kene takon. Wis ayu iki, Jeng. Wis ayu wis cukup wis sejak ditambah-tambahi maneh. Mas ayo Mas, ndak budal Mas. Wis iki ndang budal kono rek kate bawa rek. Ayo kan balik kan. Marang karek ti budal tuh. Ndang mulai. Ndang mulai lawange tidak tutup. Wah iya sik iki lho aku belet ya Allah. Kon pisan. Ngalih. Ngalih gini. Ya Iya, gantian. ya kon dhisik apa? Bisa sampean, Pak. Dhisik, Wong iki omahku kok iso kondisi ayo. Lho ya apa sih? Ayo ndangan. Tasmu lho lu. Tasmu iku nang ndi? Sik cepet. Kon pisan. Ayo jauh. Kon ngentut akhir kok wis sepet. Cangkemmu iku ambek gak enak. Wis kayak tukang rias kon iku lho. Bar. Kunci endi? Kon hernia kok ngamuk-ngamuk. Mbek kon ribet lu. Kok gawe karet sih? Astagfirullah, kon kok iso gawe karet ngisin-ngisini lu gantian lu. Gantian. Awakmu Rok, sing akeh ngombe jamu. Soale lek tangan sering kesemutan ngene iki, wedine darah kotor. Iya Cahir. Lek barok iki kudu darah kotor, lebih tepate gizi buruk. Wong kok kuru koyo ngono. Apa jangan-jangan tekanan istri yo dadi kepikiran. Ojo ngawur po, ndale ngomong ndak. Arek iki kekeselen, kok ngablak ae lek ngomong. Mas, aku jaluk duwike Mas 50, Mas. Aku dituku deterjene entek. Wis sampean tuku gawe dhuwit sampean dhisik ngono lho ndak, engko tak ijoli. Enak, Rok. Lumayan Cahir. Susi. Sus, ayo Sus cari duren. Kon lho Yun, kate golek duren lo wetengmu wis enakan ah. Alhamdulillah wes enakan sus semenjak dikasih obat sama kamu. Kate golek duren nang ndi sih Yun? Dek sao jajar. Sus tak ceritain sesuatu. Gak jadi wes. Ceritain opo? Gak jadi. Lho, ceritain opo kon aja ngarai penasaran kok. Gak jadi sus. Ayo, cerita opo gimana tak kok. Iya. Cerita opo? Iya. Cerita opo kok? Iya sih, cuk gini ya. Cerita opo? Temenan sus. Wong aku denger sendiri barusan. Sarosa, metu kon mbak lampir. Ayo kudu tambe aku. Metu kon. Apa sih yang datang-datang kok bikin rame? Bikin rame untungmu iku ah. Aku rene iki melani awakmu yang. Awakmu dilokno ambek rasa gizi buruk meneng ae. Gak trimo aku. Sarosa kegantengan ah bojomu ngilokno bojoku he. Apa? Teko-teko langsung labrak apa? Ayo kon ketek. Metu kon ketek. Aku loro ati yo. Bojoku mbok ilokno sakarepe dhewe. Bojoku ancen mbok lek biyen papane kurule. Ayo gelet. Colno. Cakrik colno. Apa? Colno kok Mas. Ojo Apa nelok gak ngerti aku. Ayo. Opo kon? Colno ya. Ayo. Bojomu Rok. Bojomu. Tolong sesuatu iku lho bojomu Rok. Minggir Mas. Wes gawes. Ayo kon. Pak RT dilakone. Udah yang ayo pulang. Hapus sih. Ayo pulang. Romantis.
Mau dong berantem terus dicium. Enak. Udah ya, aku nggak ikut-ikut ya. Aku njaluk duweke po Oca, tak gawe sangu ndelok kepang. Mumpung kepange sing main idolaku, Cak. Gak usah ndelok kepang. Kon kate ndelok kepang ndek endi sih? Kok gak tuwuk-tuwuk ae? Lho, kepange iki sing main sing opo Cak? Kepange lho, nek kalap serem-serem. Ayo Cak, sangonone aku 15.000 wae. Maine lho ya gak bengi-bengi mari maghrib. Terus, kon kate mulai jam piro? Lek ndelok kepang mulai ini mari maghrib. Wes gak usah lan, di omahe sing nganteng. Walah rek. Umi atasane ndelok kepang ae gak oleh. Aku dek kene iki dikekang, ditekan, disalah-salahno terus. Ojo ta, Breng. Mosok adene ndelok kepang gak oleh. Ojo kaku-kaku nang arek. Masalahe, Mbok, bulan iki kate ndelok kepang mari maghrib, pasti mulainya jam 09.00 bengi. Lah meneh arek sekolah. Lah apa urusane, Breng? Kan sekolah meneh, kepangi engko. Lah lek bulan turu bengi, Mbok, terus kerenan, meneh sekolahne ya opo? Ya gak usah sekolah, Breng. Meneh prei dhisik. Anggepe wae ngaso. Lah iya, Nduk. Lah, iku cocok. Aku lho mbok sekolah terus, jarang bolos. Gak usah aneh-aneh kon. Gak usah delok kepang. Mbene lek delok kepang pas main awan. Tuka, padahal aku pengen delok lho. Gak mulai bengi, Cak. Wis, ora usah bingung Prengki. Engko ndelok kepang tak terno ambek Mbok. Yo emom, Mbok, sampean lapo nenek-nenek kate ndelok kepang, kena kepruk caplukan kapok yo. Aku iki lho kate ndelok kepang karo arek kampung lor. Ya wis ora apa-apa, sing penting sampean seneng. Aja lali lho, Preng, adekne disangoni gen ndelok kepang, Preng. Makasih, Mbok. Astagfirullahaladzim. Sing ora ngalah. Opo bar kon rene bar? Kekasihku, kok ndelok kepang ayo, dek ketu kandang. Ya ayo lan lek ate ndelok. Tapi mulane aja bengi-bengi ya lan, meni sekolah soale. Lah, cah bagus. Pintere putuku lek milih pasangan. Gak koyo cacakmu iki. Wis umur ora duwe pasangan. Kon rene kate juk surat pengantarmu abar. Durung tak tok di RW. Engko tak terno mulai kon saiki. Kon gak ada PR, Preng. Yo gara PR. PR apa? PPKN wis meneng ngombok. Cah bagus iki omahe ndek endi, Nduk? Ndek kali. Kali ndi, Preng? Brantas. Ojo maya-maya, Cak. Ket mangsangan maya teyus.